lama pak. Iki lo selak susu nang pasar aku. Waduh. Gak ngerti pasar selak tutup iki kak. Lama jadi joker pak. Ya Allah. Kocor iki pak. Aku selak nang pasar iki lo selak tutup. Aku selak le onde-onde kocor weci. Pak. Jelon sampean yo. Kayak cocok tadi pemain bola ya. Alah kadit kutir juh kecak torek ya weh lo mesti bener sih mbak. Oh iya sam sikat wes lo kablongan bos. Yes umak boys bos.